Ayo sih kan. Mau aku nyetir. Kumpul-kumpul. Kalau masa bisa oke. Kering enggak, Mam? Apot. Yo. Ora ro aku. Oi, dulu sapa? Suwe pakai kandung kita. Iya lun, kabari lun. Kita kelem ngati lun. Ayo lun. Lun. Iya lun. Nendung-nendung dhewe jonggo. Nendung-nendung dhewe ket mau ra nendung. Hei, tak karo kurang tau PPS. Wah, kok kene kaya ngene to? Tak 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 ngene iki. Bayi ning mburi. Ya, iki bocah ta. Panas. Panas. Wong dicak. Wong iki. Ya wis sami. Bapak,
Thank you.